ini kesempatan nguweni wektu awakmu nyokot, aku tetep nyamuk iku nyokot. Makanya kula betobat nyamuk sakniki. Mangke masa jam 5 munggah niku nyamuke kuatah niki ingkang paling gampang. Milo al-kalam al-amdu as-solihu li khitabil adamiyin sawaun ta'allaqa bimaslahati sholah aula. Wong ning tengah sholat ngomong tapi kok jarak sengaja, niki sholatipun dadi batal yen ngangge omong-omongan ucapan sing biasa dienggo omong menungso padha menungso karo jin, menungso karo malaikat iku iso batalaken salat. Nanging yen jelas-jelas panjenengan saged ngomong kalian Kanjeng Nabi, masya Kanjeng Nabi sampun sedo sampun sumare nek saged salat sampeyan boten batal. Mekaten ugi saged ngomong langsung teng Gusti Allah. Niku nggih boten batal. Dadi mara-mara nek nyoto niku ghayaipun walau ba'dal maut senajan Kanjeng Nabi niki pun sedo nek saged langsung ketemu Kanjeng Nabi lan omong karo Kanjeng Nabi salatipun boten batal. Nggih. Napa ingkang contonipun omong jarak sengaja tapi wonten kemaslahatanipun salat ndadekno kaapian ning salat tetep salat niki batal. Contonipun tiyang dadi makmum. Makmum niki umpami contone salat maghrib. Salat maghrib niku 3 rakaat. Lajeng imam niki empun angsal 3 rakaat, imam kok tasik ngadeg. Lajeng makmume omong langsung jarak niate ngelingno imam. Kang wis oleh 3 rakaat. Kang ojo ngadeg neh. Mbah ojo ngadeg neh, iki salat maghrib wis oleh 3 rakaat. Iku salate iso batal. Senajan ana kemaslahatane karo salat. Krana napa tata caranipun ngingetaken imam niki yen jaler ndamel waosan tasbih subhanallah. Maos subhanallah niki apinipun kudu wonten niatipun aku maca zikir. Wonten ingkang ndawaken wonten niate maca zikir karo ngelingaken imam, wonten ingkang ndawaken tetep salatipun makmum batal, tapi wonten ingkang ndawaken boten batal. Tapi nek murni maos subhanallah iki murni niate ngelingaken imam, ulama sepakat salate batal. Nah, yen tiyang estri ngingetaken imam niku ndamel tepuk tangan. Iki lengkape syariat Islam niku, wong tepuk tangan keplok lah iku ana aturanipun. Senajan iku mangke nek dilanggar memang ana pendapat ingkang ndawaken haram,
wonten ingkang ndawaken mboten. Iku nek kleru nek tepuk tangan. Tapi murni nalikane niat ngilingaken imam kanggene tiyang estri ngertine namung tepuk tangan karo diniati dolanan iku salate makmum istri ugi saged batal. Hukumipun tepuk tangan niku angsal, nanging kudu memenuhi aturan tepuk tangan menurut Islam. Padahal kita biasa tepuk tangan ya kan, nek ra ngene, ya toh. Pokoknya epek-epek ngisor oleh epek-epek ngisor sing kiwa. Istilah fikih jero oleh jero. Ngene. Utawa gak ngono ngene. Iki karo-karone kleru. Sing bener niku nek menurut aturan Islam tepuk tangan niku ora ngene. Nggih mboten ngeten. Tapi napa? Jerone oleh gegere. Utawa jerone sing kanan oleh gegere sing kiwa. Ngeten. Dadi kok misale ana kiai kok tepuk tangan ngene, aja mbok anggap wah kiai ini jimpe ora iso tepuk tangan kaya aku. Iku malah sing bener iki ngono kuwi. Ngeten iki. Utawa diwalik sing oleh jerone sing kanan. Ngeten. Tapi sing luwih utama niki, kanan niki ingkang gegere, kiri niki ingkang jerone. Ngeten iki. Oh nek ngene kurang banter. Nek kurang banter nggo speaker. Nek penyeluk nganggo ngene kurang banter nggo speaker. Mosok ning ndi nggo speaker? Nek gak nggo speaker nggawa megafon. Gak ndek megafon nggawa apa lah. Lho iku ora iso nek ra ngene kudu ngene, nek ngene ora banter, nek ra ngene ora banter. Nggo ketepil. Wis. Antem watu sapa sing mbok celuk. Nek mbok antem watu ora kenek nggo ketepil ning ndi-ndi. Takoki wong pene ndi, ora kok golek manuk. Aku nek nyeluk wong ben gampang kok tak ketepil. Iku iso diseneni wong akeh. Ya iku tata caranipun sampai tok keplok tepuk tangan iku ning syariat Islam dipun atur. Nggih. Niku al-kalam al-amdu. Nggih. Dadi senajan ana wong hebat iso ngomong karo jin, ngomong karo malaikat iku nek dilakoni ning tengah salatipun batal. Wonten ucapan ingkang sengaja dipun ucapaken ten salat niku mboten batalaken salat. Setunggal teng tengah-tengahipun salat ba'da takbiratul ihram saderengipun salam sing sepindah niki maca Quran, maca ayat sangka ayat Al-Qur'an niki masya khatam 30 juz salate mboten batal. Setunggal. Nomor kalih niki ndonga. Nah, nek maca Quran iku ora perlu disyarataken kranten Quran iku mesti basane basa Arab. Tapi nek ndonga ning tengah salat ugi mboten batalaken salat dipun syarataken siji dongane ndamel bahasa Arab. Nomor loro sasaran ingkang dipun suwuni berarti ndongane iku ning sapa kudu teng Gusti Allah utawa teng Kanjeng Nabi. Nek ndongane wau teng tiyang sanes, teng jin utawa teng malaikat salate tetep batal. Ya Bani Adam. Nah,
Iku nek susunan bahasa Arab hu anak putu Adam. Contohnya dipun gampangaken paling jelas ya Muhammad. Ista'ini. Itu bahasa Arab. Wahai Muhammad, tolonglah saya. Iku tetep salate batal senajan iku ndongane wis nganggo bahasa Arab. Kranten napa kranten ingkang dipun suwuni niki mboten Gusti Allah ugi mboten Kanjeng Nabi. Syarat ingkang nomor 3 isinipun doa niku sae. Sebab donga niku menurut lughat maknanipun njaluk. Menurut bahasa niku maknanipun njaluk lan njaluk iku ana apik ana elek. Dadi njaluk elek iku jenenge ya ndonga. Njaluk elek sing dijaluki wis ora Gusti Allah elek ping pindho. Njaluk elek ning nggone sakliyane Gusti Allah lan Kanjeng Nabi iku ya tetep elek senajan nganggo bahasa Arab. Isine donga kok elek, bahkan sing dijaluki iki Gusti Allah krana isine donga elek, salate ya dadi batal. Donga elek sing dijaluki Gusti Allah, ya Allah, mugi-mugi rencang kula sing nika nang cepet mati. Nah iku gak oleh. Mugi-mugi rencang kula sing nika rezekine entek. Niku senajan nganggo bahasa Arab ingkang disuwuni Gusti Allah tetep salatipun batal. Dadi dieling-eling ndonga iku ning jero salat, ning jabane salat. Nek teng jerone salat disyarataken bahasa Arab. Nomor 2 isine donga-donga apik. Nomor 3 sing dijaluki Gusti Allah. Lah iku salate ora batal. Tapi nek ning jabane salat donga ora kudu bahasa Arab. Ora kudu ning Gusti Allah, tapi tetep disyaratno isine donga kudu donga sing apik. Dadi teko ning dukun, dukune mbok jaluki tulung, mbok kon nyihir, mbok kon nyantet tenung si A si B. Iku tetep hukumipun dosa. Bahkan teko ning dukun niku hati-hati. Hati-hati saestu. Sebab ngeten. Teko ning dukun karo teko ning kiai iku beda. Lha iku kok sing resiko nek ana wong iku profesine ganda. Satu sisi dhek ya dadi kiai, mergo ketoke ya tau ngimami. Ya tau khutbah, ya tau pidato. Di sisi yang lain wong iku dadi dukun. Nggih. Lha iku nek sampean teko ning nggone dukun sing murni dukun utawa ditimbang kelas kiyaine iku abot kelas dadine dukun. Perdukunane 60%. Kiai ini mau 40%. Hati-hati. Sampun hadisipun Kanjeng Nabi ingkang jelas man jaa ila kahinin fasad dakahu dhahaba sulusadinihi. Maknanipun sing sapa wonge teka ning dukun juru badhe, Mbah, iki pitikku kok ilang, sing nyolong sapa? Lah, tunggal ini, Mbah, iki wedhusku lara. Kira-kira iki lara tenan
toh lara ora tenan. Ana lara tenan mek ora tenan. Niku nek sampai dukune jawab sampean beneraken teng lebetipun ati sarana mantep. Zahaba sulusa dinihi 2/3 75% imanmu ilang. Nggih. Niki sami kita ketemu tiang ingkang sugih. Wong iki namung murni sugih. Medhite setengah mati ora dadi kiai. Lha iku sampean mulyakaken krana kesugihane wong iku sing mulyakaken 2/3 75% imane ilang. Dawuhipun Kanjeng Nabi ugi sami man tawaddoa li ghaniyin li ghinahu sing sapa wonge andhap asor sopan santun memuliakan orang kaya tapi krana kesugihane tok dhahaba sulusa dinihi 2/3 imane ilang. Nah nek niki ora patek akeh mergo ora patek ana wong sugih. Tapi nek bareng teko ning dukun niku terutama ning tanah Jawa iku wis meh umum. Jadi dieling-eling tenan. Nah, niku dawuhipun Kanjeng Nabi sing sapa teko ning dukun juru badhe lajeng tanglet masalah dijawab karo dukune mantep ning jero atine sing takon 2/3 imane ical. Coba nek sampean wis ora patek percaya ning Kanjeng Nabi. Kan kuwatah sanget. Terkadang tiang pun macam-macam ritual ibadah ini tasik seneng teko ning dukun, bahkan bahasan desa jenenge dukun bance. Ngerti dukun bance? Dukun bance iku jarene nek arep njawab pitakon, nek arep ngobati wong sing lara utawa dikon nyihir, dikon nyatet, iku sikile diunggahne. Jadi asale ning lemah niku diunggahne mbok ning kursi sila lah, tapi ning kursi ra gelem ning isor. Iku jenenge dukun. Dan iku jelas murni dukun. Lha iku nek sampean sampai teko nakokno masalah mbok kon ngobati wong, lha iku sampean mantep mlebu ning jero ati zahaba sulusa dinihi 75% imanmu iku ilang. Nggih. Lha iku saiki piye saiki nek mruwat? Mbah. Iku dieling-eling dukun toh kiai. Padha masalah iku dadine. Dadi faktor dukun niku resikone kados mekaten. Nggih. Niku mangkane hati-hati duwe anak 7 mbok pruwat ping 7 ya kudu deloken sing pruwat iku dukun to kiai. Iku kudu ngono. Nek sampe kowe salah pilih anakmu selikur mbok ruwat ping selikur teko ning dukun. Teko pisan ruwat sepisan 2/3 imanmu ilang. Bon. Niku al-kalam al-amdu as-solihul li khitabil adamiyin sawa'un kanat ta'allaqu bi maslahati shalah aula niku salatipun dadi batal. Lajeng nomor 3 kali wal amalul kasir obah gerak ping 3 lan gerakipun tentu jarak. Mboten lali. Lan gerakan pertama karo kedua dianggap menurut tiang kathah niki satu.
Dadi nuli-nuli iku menurut pendapat ingkang kiyat ukuranipun niki nganggo ukuran kebiasaane wong akeh. Dadi nek obah pertama karo obah kedua iku menurut tiyang kathah tasik dipun westani berturut-turut maknane mutawallian nuli-nuli berarti 3 kali gerakan mbatalaken salat. Gerakan anggota ping 3 munggah iso mbatalaken salat niku nek ndamel anggota ingkang ageng, anggota ingkang pokok. Pun nate kula aturaken, misale kita salat lajeng anggota awak kita niki wonten ingkang gatel, kita kukur mboten napa-napa, tapi ingkang obah namung drijine mawon. Niki epek-epek aja mil obah. Pipine gatel guwaruk ngene. Niki ping 3 batal. Mbok balekno ya batal 1, balik mendhuwur 2, balik ngisor 3. Utawa mengisor mbok tarik 1, mbok lepas 2, mbok lepas terus 3 iki ya batal. Nah, tapi nek sing obah niku namung drijine Mas ya sak keselmu nek ngobahno drijim. Bahkan umpama sampai kok mbok kukur-kukur drijim iki kok copot, mboten batal salat. Nggih. Plek ngeten. Nah. Mangane kudu deloki titik pundi ingkang gatel lan niki ingkang dipun kukur, aja sampai niki mangke kukur-kukur epek-epeke mila obah. Pun sakniki tiyang badhe nglampahi 3 kali obah berturut-turut. Niat iki ape nglakoni ping 3. Lha iku lagi gerak pisan wis dianggep batal. Mergo napa? Nek niatipun niku kaping 3 masih dilampahi sepindah berarti pun nglampahi kesalahan. Nomor 3 nipun wonten setunggal gerakan niku langsung batalaken salat nek gerakane niki kados dene mencolot, melompat. Utawa mboten melompat tapi niki mangke wonten unsur ngangkat awak. Nggih, yes bahasane piye mbah, pokok iku nek melompat mencolot jelas. Nah, lelek pindai awak ora sebab mencolot kan iso wae ditarik tampar kancamu utawa diangkat kancamu. Lha iku sepindah pun saged mbatalaken salat. Nggih. Lho aku iku mulai gek biyen ora tau krungu nek obah ping 3 munggah iku iso mbatalaken salat. Ngerti kula gek ngaji saiki. Berarti salatku sing dhisik piye? Batal lho. Pokok sampean gelem ngaji salat panjenengan kula ingkang bertanggung jawab. Nggih. Lha iku pentinge wong ngaji ku kudu sampai ngono kuwi. Aja sampai kita ngaji ngilmune pas-pasan. Pas-pasan iku ngilmune sak gelas, sing dene wong ya sak gelas entek ilmu. Dadi nek sing mbok wong iku sak gelas, lho kudu duweni ilmu paling ora sak drum. Sing mbok wong iku kok 2 drum, 10 drum, minimal kudu duweni ilmu ana 20 drum. Dadi nek ilmumu mbok wehno wong, kowe ijen duwe cadangan. Cadangan ilmu niku ora perlu mbok sampekno wong, tapi kenek sampean ngomong kula sing bertanggung jawab. Iku istilahnya. Maknanipun napa? Mboten kok kula niku gemendel.
Mboten kok kula niku ngawur mboten, kranten ilmu kula sing kula paringaken panjenengan misale sak gelas, tapi cadangan ilmu niku tasik wonten sak drum. Dadi aman. Lho piye isi batal wis rasah piye-piye. Engko iku nek kepengin takok khusus nek ora ngaji ngene iki. Sebab nek ngaji ngene iki engko wong sing digoleki sing enteng. Lah engko nek sing enteng iku engko umat dadi janggal. Mangkane kula niku nggadah buku naminipun Fikih Lintas Madzhab. Aja biasakno maca bukuku, tuku bukuku jenenge Fikih Lintas Madzhab. Iku nek madzhab Syafi'i dereng mantep, iso korat karit keyakinanem ning ilmu fikih. Makanya kula nalikane dipun tunjuk beliau supados nulis buku sekecil apapun badhe dipun paringi pengantar kalih Mbah Yai Ahmad Zainuddin Jazuri, kula mikir iki engko nek buku cilik-cilik sing nyukani pengantar Mbah Yai Din. Ana tapak astane Mbah Yai Din. Cukup dengan kono. Salah sitok jus pira lah. Iku engko gedenen pengantar tinimbangane isine buku. Akhirnya kalau mikir, akhirnya ketemu judul, kalau sukani judul Fikih Lintas Madzhab. Lah iku pantes. Sebab napa? Buku kula niku memuat 4 madzhab. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Lah iku penting. Dadi wong iku kudu duweni ilmu luwih. Ora ngilmune muk sak sendok. Nggih. Niki jenenge Fikih Lintas Madzhab. Niki ngantos bab nikah iki. Sebab nikah tok iku dadi 2 buku. Mulai tata carane nikah sampai carane menceraikan istri dan lain-lain. Niku dadi 2 buku. Niki jus tunggal iki bab ibadah. Mulai sangka salat, mulai sangka wudu, adus lan liya-liyane termasuk masalah najis. Niki mesti kula urut nggih. Contohnya niki bab toyo nggih. Air yang terkena najis 1 versi madzhab Hanafi. Kula orekaken sedaya bukune kula iku gak ana sing dalile kitab. Sedaya bukune kula niku mbah iku Fikih Lintas Madzhab utawa buku-buku lintune. Kados ngenten iki. Niki sedaya dalile Quran kalih hadis. Nah, kowe nang sekolah ndi? Aku ora sekolah. Tapi mondokku suwi. Berarti kan digelar nggadah. Buku kula sing terakhir iki pun kula tulisi gelar. Nggih, SAG, Sarjana Alam Gaib. Nggih. Lho kula niku sarjana iki. Sarjana Alam Gaib. Nggih. Sing paling menarik niki wonten kane. Kae iku ora kok kire. Nggih. Kula niku inget dalang kondang almarhum Entrus Ki Entrus Susmono, mantan Bupati Tegal tasik dereng rampung ninggal. Niku nate pentas ten ngejengi Pondok Ploso. Nggih. Akhirnya pun bato pentas didangu Kiai. Pak Entrus, setiap dalang iku kok ana celukane ki. Iku maknane ki iku piye? Jawabane ngregene pol Entrus niku. Wah niku Kiai. Lek Kiai niku ngarepe ana kane. Nah iku maknane Kiai. Tapi nek dalang ngarepe kok ana kine iku maknane kire. Masyaallah, iki aku ora kok menyek dalang mboten namung kula nyeritakaken napa ingkang dipun ucapaken dalang kondang Ki Entrus Susmono mantan Bupati Tegal
dereng rampung pun ninggal. Nggih, niku dalang entus. Oh, dalang terkenal. Iku nek jogetno wayang ora patek gelem nganggo pakem niku sak karepe dhewe. Tapi gak patek wangi dalang ngelingno. Bab dalang iku duwe kelas ternyata. Iku kula semerap nggih ten Ploso niki. Dalang iku duwe kelas kaya kiai. Nggih. Nek dalang kondang iku pentas ning salah diri daerah, dalang cilik-cilik kabeh teko. Dadi meh dalang sak Jawa Timur iku nalika pentas ning Pondok Pesantren Al Falah Ploso Mojo Kediri, dalang sak Jawa Timur teko kabeh. Krana mulyakaken ngurmati dalang kondang Ki Entus Susmono. Lah iku didangu Mbah Yai iku jawabane ki iku maknane apa? Jawabane ora niku Kiai. Nek kiai niku ngarepe ana kane iku maknane kiai, tapi nek ngarepe dalang ana kine iku maknane kire. Lah iku nek jawab sak kepenake kados ngoten niku. Nah. Mila kados ngeten niki. Niki pertama mazhab Hanafi. Masalah banyu sing kena najis iku piye? Dalile hadis, dalile Quran. Nomor loro mazhab sing nomor loro Maliki. Nah, nomor telu mazhab Syafi'i. Nomor 4 mazhab Hambali. Niku kabeh duweni dalil sing beda-beda. Lha iku lagi ngeten iki pun nuduhaken bilih tiyang niku ing dalam babagan ilmu agama nggadahi kelas piyambak. Dadi nek kula bahasa kula kasar masalah salat sing dhisik selalu obah. Bergerak luwih sangka 3 bahkan mbok itung ana 55 iku tenang mawon sing penting sakniki ngaji kula ingkang bertanggung jawab sahipun ora kok kula niku ngawur tapi ngilmune nyukupi. Nggih, ngilmune nyukupi. Sing kados kula aturaken wingi takbiratul ihram iku meh gak ana sing dadi wong-wong iku. Tapi isih dadi ya ngilmune kudu ditambah. Nek wong awam kabeh ngilmune mbok kon padha kiai mboten saged. Engko malah angel dibedakno endi sing kiai, endi sing santri. Mila sampai ana julukan al-alim al-allamah. Al-allamah wonten take bundel cara desa. Niku take mboten nuduhaken tak menunjukkan perempuan mboten. Tapi ilmu balaghah saking bangete alime alim al-allamah sing banget ngalime. Contone kados ngoten niku. Dadi obah ping 3 mulai sakniki ngaji kudu mandhet nalikane salat. Nek gatel kukur-kukur mangke ingkang obah niku namung kedah drijine mawon. Epe-epeke mboten angsal nderek obah. Yen epe-epeke melo obah niki engko salate dadi batal. Lha iku aturanipun tiyang ingkang salat nanging kula wangsuli napa ingkang sampun kelampah mulai biyen aku salat obah. Oh sing obah iku ora mok tangan, awak iku tak obahno kros setengah ngantuk. Geser nganan, geser ngiri. Lha iku piye salatku? Tenang. Pokok kowe gelem ngaji ning kula, ngaji tiang-tiang ingkang alim babagan fikih niku ingkang saged bertanggung jawab. Mboten kranten kendele. Memang wong alim mesti kendel. Mesti berani. Wong alim kok gak berani, aja keceluk wong alim. Termasuk niki. Nami kula niku kula sukani K. Iku ora kok karepku dhewe. Nggih. Niku pertama beliau ndawuhi. Bukuku sing pertama niku dereng wonten kane. Nggih.
Bareng cetak kedua kula matur niki badhe cetak kedua. Ya mulai cetak kedua iki jeneng kudu mbok tambahi kang. Sing maknane kiai. Niku napa maksude? Maksude beliau niku suwae. Tapi ngantos sakniki dereng saged kula lampahi. Takon wili kaiku karepku kowe iku mben gelem rondok ndiluk sithik. Iku kersanipun beliau Mbah Yai Din. Tapi dieling-eling ya. Wong iku nek ngalim fikih dikon ndiluk iku ora patek iso. Wis anggone, wis ning endi-endi angger ana ulama fikih iku dikon ndiluk ora patek iso. Senajan jenengku niku karo Mbah Yai Din mbun dikenyukani kakajenge ndiluk mboten saged. Nggih, nek ana kiai kan ana kiyaine rondok ora patek sembarangan, ora patek pencilan. Mboten saged. Tiyang fikih niku pun kaya-kaya aku anggere ndelok wong alim fikih iku dikon duwiluk kaya wong ahli wiridan gak iso. Bahkan sampai ana unen-unen, tapi kleru mbah bener ora patek penting. Teng pondok niku sampai wonten unen-unen iki ana wong kok ahli wirid. Ambek ketok khusuk hampir dipun pastekaken niki santri sing bento. Nggih, santri bento senengane wiridan, senengane poso. Lah iku santri sing ora patek ngalim. Tapi nek santri sing ngalim ora seneng wiridan, ora patek seneng poso, tapi senengane sinau. Tapi umpama gelem sinau poso, lah iku lho HP. Tapi mikir neh, aku poso, wis lesu, wis ngelhak, ganjarane sithik. Tanggo sinau sak menit, ganjarane luwih gedhe timbangane poso sedina, tek sinau oleh karo mangan. Lah iku pedomane wong belajar fikih ngoten niku. Inginane pun kula aturaken, wong iku nek tasik belajar ilmu aja mikir mati. Gak ana semangate. Sing mikir mati iku wong sing ora belajar ilmu. Selalu mempersiapkan diri kapan-kapan tekane mati. Jadi al-amal al-kasir gerak 3 kali berturut-turut niku saged mbatalaken poso, mbatalaken salat kok poso. Lajeng niat badhe bergerak 3 kali tasik gerak sepindah niki ugi sampun batal. Nomor kali bergerak sekali niku saged batal nek gerakane berat kaya dene mencolot. Melompat iku senajan pisan langsung batal. Bahasa melompat nek teng fikih niki kedua kaki diangkat. Mila namung diangkat setunggal, lajeng disusul setunggale naminipun napa melangkah, jangkah. Tapi nek langsung sikil loro senajan ora patek kuat, nggih, ora patek keras, sikilmu loro mbok angkat barengan iku jenenge dianggap melompat menurut fikih sehingga salatmu dadi batal. Jadi ora kudu pindah sangka panggonan kiri ke kanan, enak-enak ning sak tempat tapi sikilmu loro mbok angkat barengan iku menurut fikih wis dianggap melompat ingkang saged mbatalaken salat. Niku al-amal al-kasir. Lejeng malih al-hadas al-asghar wal akbar. Sing batalaken salat malih nalikane kita salat kok hadas cilik bersentuhan kulit kalih tiyang estri ingkang boten mahramipun. Kula baleni mahram niku sinten? Tiyang estri ingkang boten angsal kita nikahi. Nggih. Yen angsal kita nikahi niku mbatalaken wudu. Yen niku terjadi teng lebetipun salat, salate iso batal. Saderenge salat kok bersentuhan kulit
wudune batal, nek wudune batal nglakoni salat ora dadi, ora sah. Ingkang boten batalaken niki setunggal mahram bin nasab, keluarga saking jalur nasab. Ingkang boten batalaken niki ingkang batalaken niki paling cedhek nasab, keluarga nasab niku mingsanan. Bahasa Indonesianya sepupu. Pun nggih. Nah, sadurunge sepupu, dulur utawa ponakan niku mboten batalaken wudu krana ora oleh dinikah. Loro bimusaharatin sebab dadi maratuwa. Maratuwa lanang dicekel disenggol bersentuhan kulit karo mantu wedok. Maratuwa wedok bersentuhan kulit karo mantu lanang mboten batal krana mertua niku mboten angsal dipun nikah. Dadi sampean pun nikahi anake ninggal utawa anake wis ngregetne mbok pegat pindah ning maratuamu wedok gak oleh. Diwalik ya padha maratuwa lanang karo mantu wedok iku gak oleh dinikah saklawase. Nah, istri krana istri iku halal dinikah, mila istri iku ya batalaken wudu. Lha iku nek wudune batal sebab ana hadas cilik kados dene bersentuhan kulit, kados dene sing paling gampang kita ngentut lanang wedok batal salatipun. Mekaten ugi hadas ageng kaya ditentengahi salat moro-moro ngedalaken mani sperma iku nggih batal. Wa khudusun najasah, asale takbiratul ihram ora ana najis. Bareng bertakbiratul ihram salate kok ora patek penak, tiyang jaler bareng delok ning sakune klambi ana badange tikus. Iku piye? Nek klambine niki sak cepete dilepas, salate mboten batal. Lho salat kok nglepas baju iku piye? Ya rasa piye-piye. Nglepas baju ini kan nglepas kancinge tok, mboten batalaken salat. Nggih. Pun tapi nek dijaraken niku mbatalaken salat. Salat Allahu Akbar ning sakune utawa ning anggota awake utawa ning pakaian sing dienggo kok ana najise, nek najise niku makhu mboten batal salatipun. Apa contohnya najis makfu? Niki hewan nalikane dipun lukai mboten medal darah sarana mengalir. Contohnya apa? Cecek, cicak, basa lintu. Niku sing penting sampean mboten sengaja nggawa cecek cicak sing mati. Tapi nek sengaja beton batang cecek lagi salat utawa ning tengah salat ning pinggir ana batang cecek krana mesakne langsung mbok sai salatmu batal. Tapi nek ora ngerti ning tengah salat kok ana batang cecek ning jero sae utawa ning anggota awake iku salatipun boten batal. Kranten cecek nalika dipun lukai niki boten ngedalaken darah sarana darahe saged sampai mili. Pun kudu sunnajasah sing ghairu makfu. Lejeng wangkisaful aurati terbukae aurat. Aurate jaler niki
minas surrati ilar rukbati awit saking puser medun dumugi teng dengkul loro. Wa auratun nisa dakhilas shalah jami'u badaniya ilal wajha wal kafaini, auratipun tiyang estri niki sedaya awakipun kejaba dua telapak tangan kalih wajah sing pun nate kula aturaken. Saklintunipun wajah kalih dua telapak tangan mulai anggota puser medun dugi dengkul kanggiri tiyang jaler niki kok terbuka. Senajan ingkang buka niki mboten kenging tuntutan hukum kados dene seneng kucing. Nek seneng kethek ora patek ana. Ana wong seneng kucing, kucinge biasa melok salat. Nah, bareng ditinggal salat, Allahu Akbar kucinge buka aurate tiyang jalur utawa istri. Nek mboten sak cepete dipun tutup, niki salate saged batal. Terbuka krana wontenipun angin basa Tuban niku barat. Oh, barate kenceng. Kondi barate, wis demono barat ditakokno barat iku kulon. Barate kok etan, kok ana barat kok etan iki berseberangan. Kulon kok etan. Nah, iku wong desa. Wis ora kena salahno wong. Wis unen-unen jaman biyen iku ning Tuban iku nek diomongne angin iku ya barat. Dadi kena ditakokno barate sangka endi, ora kok takok kulone sangka endi, tapi angin berembus dari arah mana. Niki kok terbukae aurat sebab angin ora sak cepete ditutup, salate nggih saged batal. Lejeng ingkang mbatelaken malih niki wal qahqahatu, guyu latah. Yen salat namung mengsem mboten batal. Salat Allahu Akbar, ndelok anake bermain saking senenge, ndelok imame saking senenge, akhire mengsem, salate mboten batal. Tapi nek sampe guyune iku banter, salate iso batal. Lejeng wal uklu wasyurbu, nalikane salat wonten inuman utawi daharan ingkang mlebet pun nglewati tenggorokan. Mila dieling-eling nalika kita niki mangan dahar, makan perkawis ingkang wonten teng slilitipun untu, wonten teng sela-selanipun waja, sela-selanipun gigi, iki engko ternyata kok lepas copot nalika sampeyan pas teng-tengahipun salat, aja mbok ulu. Nggih. Sebab nek mbok ulu iku engko iso mbatalno salat, wa in qalla, senajan panganan utawa umbinan iku namung sekedhik, niku saged mbatalaken salat. Tapi nek saking banget sithike mboten saged dipun bedakaken kraose nek wonten makanan niki mlebet mpun dugi tenggorokan, bablas medun dugi teng madaran, salatipun mboten batal. Kranten banget kedhike lan mboten saged dipun bedakaken antarane ludah idu ingkang murni utawa kecampuran panganan utawa umbenan. Nah niki nek pas poso niku namung tambahan, kok sulit terjadi nih. Tiyang pas poso nggih nalikane sahur sing dienggo sahur iku apa?
krana tukang listrik. Sing dienggo saur kabel. Nggih, tukang elektro sing dienggo saur kabel. Saur kabel dawane 5 meter. Kabel 5 meter sing 1 meter wis teka ngisore tenggorokan, sing 4 meter ijening njaba. Jadi pamah ning cangkem. Liku langsung teka wektu subuh Allahu Akbar piye carane? Resikone piye? Iku mbok jabut pasang batal karena dianggep sengaja ngetokaken barang sing wis lewat ning tenggorokan. Pun lajeng mbok jarne engko salatmu subuh batal karena apa? Sing 1 meter iku wis mlebu tok jero weteng sambung kali najis, sing 4 meter ijeh ning jero cangkem ijeh di pamah. Iki jenenge muttasilun bin najasah, ketemu najis salatun dadi batal. Jalan keluar terbaik mben posone gak batal, mben salate mboten batal, sampean tilem. Engko nek nalika turu dijabut tiyang sanes utawa mboten tilem, ngomongi kancamu, aku tak mlaku-mlaku to tak jagungan karo awakmu, engko nek aku wis pas lali sampean jabut, iku dijabut tiyang mboten batal, posone mboten batal, lajeng salatipun nggih mboten batal. Senajan nek njabut niku ning tengah salat krana apa kiyambake mboten wonten unsur kesengajaan, dianggep ngetokaken muntah. Nggih. Lajeng tasih wonten kalih istiqbarul qiblah, ngungkuri kiblat nomor kalih niki waridah murtad binjing kula aturaken wedharipun kelas lan praktekipun mangke gerakan 3 kali berturut-turut kula praktekaken nggih. Mekaten mungkin sedaya kesaenan kata bintang ngarsanipun Allah selalu dipun tuduhaken dalan ingkang dipun ridhoi Allah, salah khilaf lan dosa muga-muga dipun sumpeten Allah, keluarga ingkang sampun ngrumini angsal pangapunten Gusti Allah. Al-Fatihah. Makaten sallallahu wabarakatuh. Pun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله